Bogar iki sing nyanyi kula kali bapak-bapak ibu-ibu nggih Bu. Bogar ngaten. Yen awan kumandang jenengan ayo ayo padha salat ngeten nggih. Yen sasi Ramadan ayo ayo padha puasa. Iki sing lanang. Yen kepengin banget Mas, yen kepengin banget Mas, ayo ayo ingat rapi. Yen sangune cukup, ayo ayo munggah kadi. Nggih. Salat subuh pinten rekangan Bu? Salat subuh dua rakaat. Basa kali rekangan nggih. Mangga, tetep siap. Cacat kayak bintang Surakarta. Yen awan kumandang ayo ayo padha salat. Yen sasi Ramadan ayo ayo padha puasa. Yen kepengin banget ayo ayo padha rapi. Yen sangune cukup ayo ayo munggah haji. Salat subuh pinten rekangan Pak? Salat subuh kalih rekangan. Nuwun ngasih pinten rekangan Pak? Salat maghrib pinten rekangan Bu? Salat maghrib telung rakaat. Salat isya pinten rekangan Bu? Salat isya musik. Alam kumandang ayo ayo padha salat. Yen sasi Ramadan ayo ayo padha puasa. Yen kepengin banget ayo ayo padha rapi. Yen sangune cukup ayo ayo jenazah